gawe para dulur-dulur. Enten omah kopi rawuh kotakan dhewe tempat kok anggap iki. Kuwi dirawi kalih pengendram duwe etikoli kang OTP alhamdulillah rawuh. Bae Pak, apa-apa. Ngilangi rasa ragu-ragu jarine para ndara seniman budayawan melakukan pertunjukan wayangan pertunjukan kagungan ngilangi super pikiran diriku kudu golek dodol anak cucuku mantep iki mantep rasane amin amin alamin ngomong-ngomong dhewe dulu deh. Dewe. Kok iya dibuka dhewe dari zamane Aduh. Lah sakne udan ora ono kan apa. Cukup baca-baca era itu Lila. Dua tampar pikiran, perasaan, saiki pengadaman yang nyambut gawe ning tanggal gawe atau kerja nyambut wong nilai ngoten nggih Pak. Nggih. Apa-apa nilai modale nilai kuyate nilai semoga yo nilai penonton yo nilai saya rasane bapak ini dari mangkat ning sawah sawah ku tandurane wong yo tanduran sing ora berkah rasane rego panganan yo padha saingane iki ana teko ngene ku jam 10 buka lebokne ambil status kale aku iki kok ya bengi yo tahlilan barang kedulur kuwi mbok ora enak jeneng materi kaya Sakune wedo Saito royo tak sedo kemanten anyar bocah amot oke cerita wilayah ayo cerita wilayah artinya itu lakoni cerita itu tidak bisa dilihat aja contohnya wah coba ya bagi kamu